Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Darumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bedal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot engko gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot gentan paling polahmu yo ora karo-karuan.